Den, iki umur pirang bulan Mbak Intan? 6 bulan. Iki umur 6 bulan, iki kenang-kenangan sok ya, sok besar lihat di sini. Ini di Ais kecilnya umur 6 bulan. Besok gede jadi dokter. Besok gede aku jadi dokter. Dokter iso nyuntik encus, encus, encus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi ceria, ye ye ye. Arep minggu ni. Minggu ni bulikku. Arep ono acara ngantenan engko bengi malam 29. Tak ngiwangi mbuh opo iki ya. HP-ne meremlek-meremlek. Ikutin aku yo, kingko. Arep ning pasar maneh. Golek dinggo engko mbuh masak opo. Kita mlaku rene dhisik. Halo si adik ning mburi. Tanduran Mbah adalah lombok Mbah panen lombok, mari dipanen. Laku. Iki isu iki jam 6:30. Harus di pasar isu. Lewet lumbu. Kibit lumbu dulur wit lompong lumbu iki iso udan dadi budane kibit pohong lo lumbu kibit lumbu wit lompong apa sing anu sing durung ngerti ya. Iki kenikir. Iki kenikir sing diurap. Iki kenikir kembang. Aku ngerti Ais ndi ya. Ais. Ndi arek? Nggih. Are meni-meni langap dhisik dekne. Are meni-meni telat petenge. Nek tak celoteng are. Assalamualaikum. Tak celoteng menange. Kok ganti kenang-kenangan kecil sampai besar. Ikilanya. Ikilah. Kayak boneka. Lho, nangane. Iki lho. Iki ya. Iki kudu. Nek tak baleke dhisik. Iki sapa iki? Iki lho sapa iki? Iki sapa? Di sate kok. Iki lho. Iki baiti. Apa gede? Apa Mbak? Nggak ada yang beli luar wui iya gus nggak re eh tak cukup opor bek kerupuk urang biasa nih. Halo apa Mbak kotak jangan cita tak ono ya bisa jadi luar wui Mbak ambil opong Mbak ambil a ambil masam lamu ya kena tadi ni kemile. Halo. Okay. Nama aku ngono ku dadi aku ae. Apa, Mbak? Masem-masem. Dadi sithik. Loro kilo. Nggih, wong aku PKK tak isak kilo wae. Wong
Wong piro ya? Wong 10 12 e. Dadi sak jemput nggih. Halo, namaku Adik Ais. Namaku Adik. Iki sing disapa aku iki. Iki batene lha opo iki? Halo, namaku Adik. Halo. Halo pemirsa. Namaku Adik. Ngoceh iso-iso ya, Nduk. Ba, ini lho, Nduk. Ini lho, Nduk. Ba. Halo. Oh, iki lho, Nduk. Mikem. Mikem. Nek guyu aku guyu dingetno, Mbak. Iki lho, Nduk. Ini lho, Nduk. Cilu. Mas Budi cerah apa mulai? Nek niatnya mau mulai kok gak pesan tiket. Ya wis ban ra iso lah. Lah, tapi nek bunyi terus dalan telepon Mas Hendra wis ning bis apa piye, Mbak? Aku gak mudu. Tak bis numpak bis. Mau bunyi telepon Mas Hendra, Mbak, aku kon golekno bis tapi nek ngene iki yo kangelan ngono. Karo oh, nggih, nggih Mas, nggih. Nggih ngene paling wis ning bis paling. Nek bis macet kok. Nah. Cilu. Halo. Arek kerudunge ditariki. Nyawang, nyawang mamai. Di mamamu di mamamu mana siapa iku iki siapa kita kompet tak jane pasar ketak kon nyandak klambi dhewe ya ya tinggal do ngerti Mbak Intan ya ngerti ditinggal naik motor dah kok lo tinggal dok tu nyalang nanti tinggal nanti gemes ya re gemes ya re nengke nek tak ben iki umur pirang bulan Mbak Intan 6 bulan iki umur 6 bulan iki kenang-kenangan sok ya sok besar lihat di sini ini di Ais kecilnya umur 6 bulan besok gede jadi dokter besok gede aku jadi dokter dokter iso nyuntik encus